pendalaman materi khutbah Jumat yang diadakan Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama LDNU Kabupaten Klaten bekerjasama dengan Majelis Wakil Cabang MWCNU Kecamatan Gantiwarno di Aula SDIT Ma'arif NU Kecamatan Gantiwarno di Dukuh Karang, Desa Mutian, Kecamatan Gantiwarno, Kabupaten Klaten, Sabtu malam 2 Juli 2022, salah satunya menampilkan pembicara anggota LDNU Klaten Kiai Haji Mukhtar Hidayat dengan materi pendalaman dan penguatan Ahlussunnah wal Jamaah atau Aswaja seperti disampaikan berikut ini. Muhammaduka Allahumma kama rabbana amartana an Muhammadan wa nusalli wa nusallim ala nabiyyina al-karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karadina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Ingkang saestu kawula mulyakaken kula berdosi panjenenganipun Surya mahasiswa dan cabang Nahdlatul Ulama, para kiai, mufti, ketua Tanfidiyah beserta jajaran Majelis dan cabang Nahdlatul Ulama, sedaya padang-padangipun kami yang menuju saestu para pemimpin Kecamatan Gantiwarno, wonten Bapak Camat yang sampun diwakili panjenenganipun saking Polsek Lampung saking Goramil lan berbeli sedatan para rawuh masyarakat muslimin insyaallah kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah di kesempatan kali punika dalam didhawuhi saking Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama kesempatan kali punika sowan wonten Gantiwarno bagenipun sinau sangat. Terus 3 hal terkait dengan materi khutbah. Kalau zaman kathah dipun ngendikaken akhir zaman kula ya jarine akhir zaman ya akhir terus ngaten iki kapan. Ning bagunipun terkait dengan wekdal punapa kemawon lan panjenengan sami katitene umat wonten ing alam donya kaliyan budun menika nggih menjadi hal yang wajib. Ibadah memawurung abekti sepeda dumateng ngarsa dalem Allah ingkang kalih nggih dumateng sapodo lingkungan masyarakat kelingkaran lan panjenengan sami. Tembuti kemana dipun tangerti mesti kan jawaban iki sami. Jenengan pingine ayem napa boten? Pengen tentar napa boten? Nek anjen kali terkerem niku ibadah ya dadi kuatah negari-negari sanes sing jane agamane ya padha ning nyatane ibadah wae tetep iki ngerti kok sebelum monggo niku yo wonten muga-muga ten daerah iki lan panjenengan sami khususipun umumipun ten negari kesatuan Republik Indonesia menika boten matos kedadian matos. Amin. Pramila mimbar khutbah wonten ing masjid menika dadi sarana sing paling penting, dadi sarana sing paling mujarab kangge tansah ajak-ajakan wonten ing kesaenan. Pun boten model masjid kok dikubung-kubung sithik-sithik ngarani kae ngoten ngeten-ngeten boten pramila. Kudune ten masjid iki ayo ibadah sing apik, metulung kanggo tepak karo kanca-kancane sing apik ngoten. Dadi monggo kula nggih sah-sah kemawon materi khutbah yang dipun badhe dipun aturaken samangke panjenengan sami ing jamaah punika ning didasare krana saestu oleh ajak-ajak mau'izatul hasanah bil hikmah. Jadi dengan bijaksana dan dengan pengertian-pengertian yang sahih. Nah, terkait ini Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama menika materi 3 hal yang penting. Yang pertama terkait masalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah menika yang pertama. Yang kedua tentang fikih khutbah. Jadi khutbah menika ya ten syarat rukun ingkang kedah dipun tetepi. Boten kok sing penting modal nekat, sing penting iso nyuwara boten.
enten syarat-syarat saha rukun-rukun ingkang dadosaken khutbah menika sah. Eman-eman yalghas sing jeneng yalghas niku teka-teki nek basa kitab Bushrul Karim, kitab syarah saking Muqaddimah Al-Hadramiyah menika ngendikaken sing paling repot mungkin niku enten satu wilayah, satu daerah nek Jumatane boten sah. Niku salat dhuhure wonten ing setunggal wilayah niku dadi katut boten. Merga napa? Kula mboten wekdal salat rusak sabenipun selesai oleh menake ibadah salat Jumat. Niki mongke fikih khutbah menika dipun ulas lan ingkang materi terakhir menika terkait dengan moderasi beragama. Terus kita Nahdlatul Ulama menika sampun bersinergi dengan aparatur pemerintah dengan segala apa yang dimiliki melu ewang-ewang kepiye carane negara menika dadi ayu. Terus panjenenganipun Gus Yahya Ketua PBNU yang dipendet saking panjenenganipun Al-Mukarram Al-Maghfurullah Mbah Kiai Gus Dur ingkang dipendet saking panjenenganipun Nahdlatul Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Adegan Nahdlatul Ulama punika tidak pernah terlepas dari tiga hal. Yang pertama himayatul din, ingkang munggo kalih himayatul ummah, ingkang munggo tiga himayatul watan, himayatul daulah. Bilih Nahdlatul Ulama wonten ten negari Kesatuan Republik Indonesia menika ingkang sepindah menika njaga urusan beragama, urusan ibadah. Kepiye carane ibadah niku ora klem-kleman. Kepiye carane ibadah niku iso bener ning yo duwe ugi nggadahi ingkang merasa saling menghormati. Nek cara-cara tengene anu yo tasamuh, toleransi. Nek waya takbir kondilah di speaker. Nek segera wis cukup dalu ampun nanti ganggu tamu teparu silahkan bertakbir. Takbir kados nek Idul Adha Idul Fitri ning yo ranggo corok. Apa yang ditinggalkan napa sing ditilar dening panjenenganipun siji yo ilmu sing loro amal. Itu yang diteruskan. Khulafaur Rasyidin dimulai dari Sayyidina Abu Bakar, Umar, kemudian Utsman, kemudian Ali. Berjalannya waktu nyuwun ngapunten akidah Ahlussunnah wal Jamaah ini tidak pernah terlepas dari masalah pertikaian, saingan. Tadi nek geger masalah agama niku sawake dhewe sakniki kudu bijaksana. Banyak kejadian-kejadian sebelumnya atas nama agama. Yang paling mencolok adalah kejadian di era Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ketika ada satu sahabat, dia gubernur Syam namanya Muawiyah, ngrecoki gawe gerbong dhewe, gawe pasukan dhewe nek sakniki yo kubu-kubunan seperti itu, hingga akhirnya karena Sayyidina Ali ini merasa agama itu harus benar-benar disampaikan kepada umat, daripada muncul permasalahan-permasalahan akhirnya muncul peristiwa tahkim. Di peristiwa tahkim, peristiwa di mana Sayyidina Ali mengutus Abu Musa al-Asy'ari, kemudian Muawiyah mengutus sahabat Amr bin As, yang kemudian dua-duanya sahabat Amr bin As dan Muawiyah dan Abu Musa al-Asy'ari menika negosiasi, musyawarah. Kira-kira nek sakniki jawabane pun jelas. Kira-kira ahli politik niku Amr bin As, sementara Imam Abu Musa al-Asy'ari menika ahlu ibadah, ahli mujahadah. Kira-kira nek nego niku ahli mujahadah kali ahli politik niku pinter sing pundi? Sing diakali sing pundi? Sing diakali sing pundi? Makanya jenengan ahli politik kuwi ndak diakali ya. Iya. Itu gambaran awal seperti itu. Ning kelonggaran Sayyidina Ali yang kita contoh bukan itunya. Hingga akhirnya peristiwa tahkim dua-duanya ini sarujuk damai. Perdamaian ini, peristiwa tahkim ini yang mengakibatkan
muncul pertama kali pertikaian. Yang setuju dengan tahkim, apa yang dilakukan oleh Sayyidina Ali, wes aku manut wes, yang penting aku nderek dawuh Sayyidina Ali, akhirnya menjadi Syiah. Syiah di dalamnya nanti juga akhirnya menjadi berkelompok-kelompok, wes jadi macam-macam. Ada yang Syiah Ghulatiyah, ada yang Syiah Imamah, ada yang Syiah Houthi, ada yang Syiah Zaidiyah, macam-macam. Yang paling parah adalah Syiah Ghulat Mahtur, karena Syiah Ghulat itu menafikan sahabat-sahabat sebelumnya dan menganggap bahwa sahabat-sahabat sebelumnya adalah keliru, yang paling benar adalah Sayyidina Ali dan Dzurriyyatur Rasulullah, yang lainnya adalah keliru. Hingga akhirnya nopo? Termasuk terjadi pengkafiran terhadap Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Ini adalah pengikut Syiah. Ya sing ngaten iki aja diloni lah. Mungkin di kiri kanan bulan panjenengan sami dan mulai banyak muncul pemahaman seperti itu. Makanya orang hanya menganggap Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Niku sing salah. Mboten nganggo ashab. Padahal sing bener Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidi wa ala ali wa ashabihi ajmain. Ning kadang ashab niki didelekke. Niku golongane wong-wong sing ngeten iki. Wes niki marai blencok sing sakniki teng Iran. Sing kalih peristiwa tahkim Sayyidina Ali niki kalih Muawiyah memunculkan kelompok yang tidak mau nganggep Sayyidina Ali salah, nganggep Muawiyah salah. Dan ini yang menyatakan aku istibrok dari dua-duanya, aku metu saka dua-duanya, yang dikenal dengan namanya Khawarij. Apa yang dilakukan merasa paling benar, apa yang dilakukan ngerasa sing paling benar ya iki. Hingga kejadian yang tidak mengenakkan nggih sing jenenge Khawarij niki wis kabeh ditinggalno, wis ora Sayyidina Ali sahabat dikafirno kabeh, terus sing setuju dengan Sayyidina Ali dikafirno kabeh, salah kabeh, sing bener minggu karepe dhewe. Makanya saniki enten istilah kembali ke Quran dan hadis, seolah-olah orang nganggo guru iso maca ora disadari, ngerti-ngerti lahir mak ceprot gede langsung iso maca Quran. Mboten gelem nganggo proses. Padahal proses niku alif fathah aba fathah ba niku mesti nganggo guru. Nggih napa mboten? Mereka menafikan itu. Seolah-olah merasa paling benar, bahkan ono anak sing model ngene iki gelem ngafirke wong tuane. Padahal ora ana wong tuane, ora ana wujude teng alam donya niku. Nggih napa mboten? Niku pun kathah. Lah niki pecahane teng pundi? Saking kathahe. Endi sing Salafi, endi sing Wahabi, endi sing Ikhwanul Muslim, wis warna-warna kabeh. Nganggap dia ini paling benar. Dan yang paling parah ketika terjadi pembunuhan terhadap Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mireng nggih nate kok sedanipun dibunuh menika. Ramadan nalika salat ngimami dipedhang, ditusuk. Sing mateni sinten? Abdurrahman bin Muljam. Ba'du min Khawarij, bagian dari wong Khawarij niki. Ahli Quran, dene apal Quran. Ahli poso, dene apal poso, dene poso. Bahkan dia itu adalah termasuk ashabu Qur'an, wong sing paling api-api sing apal Quran. Ning karena ngen hadis dipun ngendikaken enten wong mengkene Qur'ane apik, wacanane mengenakkan, ning wacane tok ora tekan jero, hingga akhirnya Quran hanya sampai di tenggorokannya. Dan ini dinisbatkan kepada Dzul-Khawairizm ketika terjadi setelah perang Uhud. Rasulullah Muhammad SAW membagi barang rampasan, dibagi cara fikih. Neng napa? Enten siji wong moro-moro kombure ngomong bersikap adilah ya Muhammad. Lah nek Nabi Muhammad sing kadidene nabi wae ora adil, sing luwih adil sinten? Jenenge Sayyidina Umar. Wong kan gleleng niki. Ya Rasulullah, itu dalillah nabi sak syarate metu tak ita. Mboten angsal. Ning napa mendinganipun Sayyidina Nabi Muhammad, saya di zamanan kok bakal siji waktu teko zaman
sing modele wong-wong ngene iki senengane blencok, senengane nggugu karepe dhewe, ora iso ngurmati wong liyane. Lah modele pripun? Ten hadis dipun ngendikaken sirai gundul. Bathuke iku ana tanda-tanda ireng. Jenggote niku dawa tur arang-arang. Tur kathoke jomplang. Nek salat begagang. Nek pas tahiyat tangane goyang-goyang. Modele ngeten iki. Niki pun nase ngeten. Dzul khairizm min Bani Tamim saka Bani Tamimi. Niki wis enten kan. Syekh Dahran Marhadi. Niku dalam bukunya itu menyampaikan mengupas banyak hal tentang ini. Bahwa ini hanya tapi ini sudah dimulai dari zaman dulu. Dimulai dari terbunuhnya Sayyidina. Lah ada tutu yo ora Syiah, yo ora Khawarij niki sing tengah-tengah. Yo ora kenceng-kenceng banget, yo ora kendo-kendo banget. Sunni sing pada akhirnya nanti dening Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dideklarasikan dengan istilah ahlu sunnah wal jamaah. Ahli maknane niku pengikut sing derek sunnah. Bulan panjenengan sami maklum sunnah punika napa sak tindak lampahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qaulin kelawan dawuh atur pangandikan au fi'lin utawa tingkah lakunipun au takririn napa dadi ketetapanipun. Wal jamaah jelas ana ing golongan sing gedhe pramila dawuh alaikum bisawatil a'dham lan panjenengan sami napa ana ing golongan ana ing kelompok sing gedhe, dan yang paling gede sekarang adalah ahlu sunnah wal jamaah. Enten sakniki model-model wong sakniki mbredel meleh nganggo istilah nek dhisik ra payu nganggo jeneng Wahabi nganggone Salafi. Men rada keren dianggap ahli sunnah. Dumeh wis kula matur niku wau, wis jenggoten wis ngoten-ngoten niku wis ngaku paling sunnah. Padahal bulan panjenengan sami nderek Pak Kiai, nderek guru-guru niku sak tindak lampahipun menika wis kula yakin niku representasi dari akhlak saha tindak lampahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munculnya Ahlussunnah wal Jamaah ini yang secara kelahirannya dimulai dari zamannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diteruskan para anbiya, para khulafaur rasyidin, para sahabat-sahabat khalifah yang 4. Nek Mbah Mun menika ngendikaken, nek sakniki ana wong sing gawe gara-gara ngedeke sistem khilafah niku ya aneh. Lah khilafah ki wis 4 kok saiki. Nek zaman dhisik khilafah Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, kemudian diteruskan ada khilafah Muawiyah, kemudian diteruskan khilafah sinten? Abbasiyah, kemudian diteruskan Utsmaniyah, yang keempat siapa? Nahdiyah, nggih punika Nahdlatul Ulama. Niki kelompok sing paling gede, sing sampai hari ini masih kenceng, isih kenceng oleh nyekeli piwulang sak tindak lampahipun. Napa jenengan nate ngerti wong-wong NU kok grusa-grusu udrak-udruk ngoten niku, nyalah-nyalahke wong liyane. Mboten. Sing tukang nyalah-nyalahke mereka nih sing wong orang gawean ngoten niku. Sing gajine rada akeh ngoten niku. Nah wae dhewe niku lak lillahi ta'ala. Pemenang dadi mudin ngoten niku lek ngijab ngoyonganipun teng ngoten niku amplope 20.000 ngoten sakit. Lah mereka berbicara nyalahke, mereka berbicara kritik bahkan mengkafirkan, niku dibayar, ampun dikira kok betul dibayar. Mereka dibiayai dengan biaya yang tidak terbatas. Makanya nyuwun ngapunten, saya harus menyampaikan ini. Secara pergerakan mereka muncul istilah Wahabi, Salafi dan yang lainnya sing model ngoten niku. Mungkin ada enten takfiri, enten irhabi, enten model-modele kathah. Enten sing melalui jalur sekolah-sekolah, enten sing melalui jalur pergerakan organisasi partai, bahkan nek Said Ahmad Al-Yordani menika ngendikaken ing siji kitab niku termasuk afiliasi politik yang berafiliasi kepada faham ini adalah salah satunya HT Hizbut Tahrir. Neten Indonesia ya didol nganggo jeneng HTI. Alhamdulillah pun dibubarke. Meskipun wong e ora karu-karuan isih akeh.
enten Ikhwanul Muslim. Dan nek hati niki lairipun 1952 dening Taqiyuddin An-Nabhani. Niku di Palestina tahun 1952. Usahane wis rampung, ditarik ten Yordan, mergo ten niku wis ora kanggo pindah-pindah, akhirnya sakniki kantor pusatnya ten London. Ngoten kok didol ten Indonesia ya payu. Padahal ten negara-negara niku sudah hampir 24 negara menolak keberadaan Hizbut Tahrir. Ten Indonesia ya payu. Mbah wong-wong model ngoten niku. Kopine dhisik dicampurin apa isi kirangan sing ngoten-ngoten niku. Ada Ikhwanul Muslimin sing urip ten Mesir geger akhirnya niku ditolak. Ten Indonesia ya payu. Gune dhewe Indonesia niku lek kurang napa? Afghanistan niku ada 7 suku besar. 7 suku besar. 2 yang besar, yang paling besar geger antara loro rebutan kekuasaan itu 40 tahun tidak pernah selesai sampai hari ini. Saat ini yang menang napa Taliban, esok geger gulung mana diroyok liya-liyan itu. Rusia 15 suku terpecah belah sekarang jadi berapa negara? Jepang berapa suku pecah juga. Indonesia 400 sekian suku dengan 700 sekian bahasa. Napa enten sing pengen menguasai? Mboten enten kok suku Jawa kok menjajah. Kalau ada duta-duta besar niku ya kaya Madura lah, tukang-tukang sate. Niku memang menyebar di seluruh Indonesia, bahkan tekan Arab. Jenengan tanglet Yai Zamasari kan apa sing nate haji sinten. Ora usah modal basa Arab ten Arab niku sing penting iso basa Madura. Wong ten niku akeh wong Madura. Wis saking pintere wong niku. Panjenenganipun Said Abbas. Terus sederekipun adikipun saking Said Muhammad menika ngendikaken Asin al-Aswad. Nek Asin al-Abyad niku jelas Cina putih niku jelas ya wong Cina. Tapi nek Asin al-Aswad niku ya wong Madura, Cina ireng niku ya Madura sing jajah tekan ngendi. Tapi mereka keluarlah untuk misi perekonomian. Ini mboten napa-napa. Sing penting tidak pernah ada satu suku di negara ini yang berniatan untuk menguasai. Mboten enten. Perjalanannya waktu nggih niki wau. Akhirnya napa? Panjenenganipun Imam Abu Hasan Al-Asy'ari yang mendeklarasikan ataupun pertama yang mulai memadukan pemahaman kita orang ini dengan cara nakli dan juga memakai dalil akal. Corone Quran dan hadis itu dipakai, ning akal ini juga digunakan. Jadi tidak boleh kembali ke masa lalu ketika aliran Jabariyah untuk menguatkan posisi Muawiyah pada waktu itu semuanya adalah dari ngarso dalam Allah Subhanahu wa taala dengan takdir. Makanya apa? Ketika ada orang yang mencuri, merkosa, begal, ngerampok, ngelitih, ketika sampai pengadilan, ketika Pak Hakim bertanya, mboten saged Pak Hakim memiliki takdir pangeran. Lah kok ngono ya niki mergo takdir pun rampung nek ngoten. Akhirnya napa? Wis mboten selaras, dimunculkan lagi akidah yang baru untuk ngerot itu semuanya dengan namanya Qadariyah. Apa sing mbok lakoni ya kowe sing tanggung jawab, menafikan peran dari Allah, menafikan peran dari Gusti Allah. Nek kowe begal, nek kowe dihukum ngene iki ya urusanmu. Tidak ada al-afwu ataupun maghfirah dari Allah karena diberi garis tegas. Nek urusan wong cilik ya kowe sing tanggung jawab, ora ono kaitane karo Allah. Ini juga tidak berlaku. Yang faham ini berubah menjadi faham Mu'tazilah hingga akhirnya faham yang sebelum-sebelumnya ini oleh Imam Abu Hasan Al-Asy'ari direduksi menjadi ahli sunnah wal jamaah dengan cara memadukan dalil Quran, hadis itu tetap dipakai sebagai sumber dari segala sumber hukum, akal ini juga dipadukan hingga akhirnya dua-duanya dipakai. Iki wong sing tengah-tengah, ora terlalu kenceng-kenceng nemen ning ora tau lembek-lembek banget, ora tau ming pasrah bongkoan. Apa-apa ira sing ngatur pangeran ora gelem nyambut gawe. Iku wis kukut wae kono wis ora salah. Mboten. Jenengan donga nih yo nganggo ngibadah.
jenengan arep nopo kemawon ning ampun nganti lali urusan batiniah. Ini yang dipakai oleh Imam Abu Hasan Al-Asy'ari yang napa dening panjenenganipun Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari dijadikan Al-Muqtadul Hal, jadi fondasi utama adegan Nahdlatul Ulama. Jadi yang paling penting dari Nahdlatul Ulama itu adalah secara akidah, pemahaman, keyakinan kita yang harus ditanamkan adalah akidah ahli sunnah wal jamaah yang dinisbatkan atau diikutkan kepada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari ataupun Imam Mansur Al-Maturidi. Dua-duanya dipakai, dua-duanya imam ini yang madukan antara dalil nakli dari Quran ataupun hadis yang dikolaborasikan dengan akal hingga muncul sebuah pemahaman ilmu dan pemahaman amal. Ilmu yang didapatkan kemudian yang diamalkan. Makanya selaras urusan ibadah nyambut gawe yo, nyambut gawe urusan ibadah karo pangeran iya, ning urusan serawung karo tangga iya. Dengan cara apa? Muasyarah bil ma'ruf dan muamalah bil husnah, ngendikanipun Kiai Said. Cara-carane serawung niku yo bil ma'ruf kudu apik, nek nglarang yo kelawan cara sing apik. Nek misale arep diapiki tanggane yo kudu tingkah laku sing apik. Muasyarah bil ma'ruf wa muamalah bil husnah. Carane serawung ngeloki lan sak piturute ya bijaksana, ning carane arep golek kanca ya nganggo cara dodolan sing apik, tingkah lakune nggih sing becik. Niku cara pemahaman akidah. Lah cara fikihipun fikih sing papat, kita mengenal 4 mazhab. Yang pertama adalah ini cara sejarahipun zaman semonten menika, setelah Sayyidina Ali dengan Imam Abu Asad Ad-Du'ali Quran, kemudian zaman khalifahnya Sayyidina Imam Khalifah Umar bin Abdul Aziz pada waktu itu menyuruh Imam Roma Hurmuzi untuk mengumpulkan hadis-hadis Quran sampun Imam Abu Asad Ad-Du'ali, kemudian hadis dikumpulkan Imam Roma Hurmuzi tahun 99 Hijriah. Quran sampun, hadis sampun, dan sekarang masalah ibadah menjadi titik tekan hingga muncul yang jeneng Imam Nafi' pada waktu itu. Jadi Imam Nafi' itu bisa dikatakan beliau juga tabi'in. Punya murid yang namanya Imam Malik yang dua-duanya makamnya di Baqi di Madinah. Yang punya murid Imam Malik ini sahibul madhab Imam Syafi'i, yang punya murid Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Nu'man sebelumnya. Jadi Imam Abu Hanafi faham madhab Hanafi, madhab Syafi'iyah, madhab Malikiyah, kemudian madhab Hanbaliyah. Ini sak jalur kabeh, sak guru kabeh. Semuanya ini corong ilmu dan amalnya sama. Dimulai dari Abu Nu'man Imam Hanafi yang sezaman dengan Imam Nafi', yang pertama kali mengumpulkan terkait dengan masalah syariat, urusan ubudiyah, sholatnya kepiye, model-model fikih yang lainnya, jinayah ataupun muamalah ataupun waris ataupun apa, ini mulai dibahas sampai nanti kisaran Imam Sidon Imam Ahmad di tahun 230 Hijriah. Imam Hadratus Hasyim Asy'ari ngambil sebagai fondasi dasar Nahdlatul Ulama ini melalui ini 4 mazhab. Yalah ana nggo mazhab sing ndi? Imam Nafi' atau Imam Hanafi yang sing duwe murid Imam Malik, arang nggo Imam Malik monggo. Arang nggo murid Imam Syafi'i monggo, arang nggo murid Imam Ahmad bin Hanbal monggo. Ning yang sing masyhur sing biasa kelan panjenengan sami kenal dan sampai sekarang kita lakukan adalah madhabuna Syafi'iyah, madhab Syafi'i. Cara ibadah ya Syafi'i, cara posone ya Syafi'i. Wonten nek kleru itu kleru napa beda itu kan hanya sifat furu'iyah. Contohnya kaya masalah lafal bismillah. Ngindana monggo kelolan panjenengan sami sing jenenge Imam Syafi'i
madhabipun Bismillahirrahmanirrahim menika ayatun min ayati suratul Fatihah niku termasuk ayat dari beberapa ayat suratul Fatihah. Makanya apa? Wajib jahri, wajib oleh maca menika kelawan seru. Nenek Imam Malik bener Bismillah menika termasuk ayat suratul Fatihah. Neng lam yajib mboten wajib bijahar, ning yajib bisir, ning ya batin. Makanya Imam Masjidil Haram mereka ten Mekah menika rata-rata kebanyakan menika madzhabipun Maliki carane maca Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nembe alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah diwaos. Nene wong gone dhewe ujug-ujug ngerti-ngerti duk langsung Allah Akbar langsung alhamdulillah. Bismillah ten pundi mboten enten. Nek cara nek awake dhewe mazhab Syafi'i lam yasih mboten sah salate. Idza la yasihu Fatihah, nek misale ora sah Fatihae lam yasih salatu mengko ora sah salate. Atau bahasanya kalau dalam hadis la sholata illa bil Fatihah. Ora sah salate kecuali maca surat Al-Fatihah al-kamilah. Wong sakniki lho kan Saudi mingkrumune. Nek cara tarwih ora gelem melu Saudi, Mekah tarwih ping pinten? 23 lah ten mriki niki model tarwih paling ya enten sing formasi bal-balan 4-4-3 ngoten niku. Lah niku arep melu sapa? Nyuwun ngapunten kula niku urip 5 tahun ten mriku niku ya ora tau menangi tarwih ping 11. Nembe heran jago karo kanca-kanca penak ya nang Indonesia niku salat iso didiskon. Ten niku le diskonan ora payu. Mboten enten kula niku gangsal tahun niku. Tidak pernah sekalipun saya menemukan salat tarawih sing ping 11. Nek nganggo fikih Mbah Ahmad Dahlan ya tetep ping 23 tarawih. Adzan Jumat ya ping pindho, salate nganggo usuli. Meskipun kula masih emut tahun 2014 nalika acara ten Kudus guyon-guyonane Kiai Anik menika lho. Lha sing paling bener niku lak ketika salat niku lak dawuh Rasulullah. Napa? Solu kama raaitumuni usolli. Kan ngoten niku dawuh kan. Solu padha salat sira kabeh kama kaya oleh barang raaitum padha weruh sira kabeh nalika ingsun usolli salat. Nek dawuh Kiai Anik napa? Solu kama raaitu muni usolli. Paham nggih? Salat sira kaya sing do muni usolli ya bahasane. Solu kama raaitu muni usolli. Dan ini anten wong ngayal ngoten hadis endi hadis coke hadis iku solu kama raaitu muni usolli. Mencara ilate awake dhewe. Nek wong sing kurang gawean ngoten niku seolah-olah awake dhewe maca Quran nganggo model Jawa ngono kadang do diruruhi padahal sing diwaca awake dhewe sakniki tartile awake dhewe niku cara Mekah, cara mboten niku carane cara Parsi. Ayo tartil sing dikenal awake dhewe sakniki ngoten niku ya Baghdad. Nah dhisik sing do sinau napa turutan ngoten niku. Model Baghdad alifat ka ngoten niku terus a'udzubillahi minasyaitonir niku modele tertel Baghdad. Ten Mekah mboten benten. Niki enten sejarah kenapa kok sing dienggo niku ya terkait kali Sayyidina Husain putranipun Sayyidina Ali nalika garwa anake Raja Rustum sehingga Islam bisa berkembang dengan gandeng kabeh niku wau hingga akhirnya Islam dadi kados ngaten punika. Tidak pernah kita melupakan sejarah yang ada hingga akhirnya Islam itu bisa kita kenal seperti ini. Pun cara fikih pun niku. Dadi fikih niku nek cara madzhab niku jane kathah enten 9. Ning sing muktabarah, sing dikenalke panjenenganipun Hadratus Hasyim Asy'ari di Nahdlatul Ulama ini hanya 4. Enten model madzhab Zahiri, enten madzhab Syi'i, enten madzhab Abu Hasim, warna-warna enten. Sing paling penak ya madzhab Zahiri. Napa nek nikah niku sing penting wedok gelem ora butuh wali, ora butuh seksi. Ora butuh sing nikahke. Kowe tak nikah ya iya, ngoten niku pun sah. Apa ora ambiar negarane ngoten niku. Ora karu-karuan. Tapi nek madzhabe awake dhewe ya diatur. Enten aturan.
Kangge napa? Supaya kula panjenengan sami ngibadah urusane karo pangeran yo apik, muamalah karo tangga kiwa tengen nggih sae. Terus urusan akidah keyakinan sampun, urusan masalah fikih ubudiyah sampun, enten melih masalah tasawuf cara batin awake dhewe. Nek sakniki sing rada madhar sing rada kondang ya jeneng tasawuf, jeneng thariqah. Enten tasawuf sing kedakulan panjenengan sami derei siji Abul Qasim Junaid al-Baghdadi. Napa Imam Ghazali niku cara tasawuf kula panjenengan sak. Nek Imam Abul Qasim Junaid al-Baghdadi semungkin niku tesih tedak turune akhirnya niku sing diteruske dening panjenenganipun Sultan Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Padha-padha Baghdadi, padha-padha Irak. Nek Imam Ghazali menika ten kitab napa Ihya Ulumuddin Minhajul Abidin napa Bidayatul Hidayah kathah kitab-kitab sing terkait masalah dandani ati punika. Terus Imam Junaid al-Baghdadi niku asline Irak sing akhiripun banyak piwulang-piwulang menika sing dipendhet dening panjenenganipun Sultan Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lah niki sing kula aturke. Niki tahlil tesih lapang nggih, tesih lampang nggih. Alhamdulillah. Nek jenengan tahlil kira-kira Fatihah niku sing dikirim sinten? Sing pertama Nabi Muhammad, terus Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Bahwa tertib tahlil di Indonesia ini pertama kali yang mengenalkan adalah Aulia Atis, wali-wali songo, dengan cara pendekatan budaya, dengan cara pendekatan tradisi, yang mana sing biasane tradisi-tradisi sing ana ngancani wong sing kepaten lan sak piturute niku wali songo punika ngejak mendahulukan cara tasawuf dan cara tarekat yang dikenalkan dengan cara Allah hu. Apa yang diajarkan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Tarekahnya adalah tarekah Qadiriyah. Makanya tahlil ketika pertama kali muncul niku yang dibawa adalah namanya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Pontine nek ditambahi Imam Abu Hasan Asadili, Qutbur Rabbani Tsani, mboten napa-napa, ataupun imam-imam yang lainnya mau. Tapi di akhir tidak, yang kita kenal dahulu adalah ketika tahlil mesti tidak pernah terlepas dengan yang namanya Mbah Abdul Qadir Al-Jailani. Karena pendekatan yang pertama yang dilakukan adalah pendekatan cara tasawuf, dan tarekat yang pertama adalah Qadiriyah. Ya meskipun dalam perjalanannya nanti tarekat Qadiriyah ini digabung menjadi TKN oleh Imam Khatib Ahmad Khatib As-Sambasi menjadi TKN, tarekat Qadiriyah Wanak Sabanti TKN. Dan itu sama monggo mau. Sing penting mursyide jelas ngoten mau. Ya. Lah terus iki. Lah pertama kali sebenarnya tertib tahlil ini siapa? Banyak kalangan sampai hari ini secara letterlek dalam kitab tidak pernah ada yang menemukan. Ning kula tesih ilmu dalam satu kitab kula niku ming fotokopian dan sampai sekarang dipinjam siapa kula niku lali. Disampaikan adalah Imam Abu Sulaiman bin Hasan bin Abdullah bin Abad bin Bisir Al-Ansori, itu pertama kali yang buat tertib tahlil. Pada zamannya zaman Ali Khalid Gosam, dan Ali Khalid Gosam itu adalah orang tua dari Muhammad Sohibul Mirbat yang makamnya ada di Oman, yang punya anak 3, Abdullah, Alwi dan Ali. Ali ini kunurunke sing jenenge Fakih Muqaddam dan keturunannya pada akhirnya Asgaf, Al-Muhdar, Al-Jufri bin Yahya Al-Atos, Al-Hadad dan yang lainnya di situ. Sementara Alwi menurunkan Abdul Malik menurunkan Abdullah Abdul Madkhan, menurunkan Ahmad Sajalal yang di kemudian hari menjadi menantu dari Raja Cemeng, yang kemudian punya anak namanya Subansu, yang kemudian diperistri oleh Brawijaya V Majapahit. Ahmad Sajalal punya anak namanya Zainal Barokatil Ilm, yang nanti anak keturunannya salah satunya adalah Sunan Gunung Jati, dan satunya lagi Al-Hadi Al-Mansur Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo punya anak namanya Syekh Jumatil Kubro, Jalaluddin Akbar, yang kita kenal dengan Jumatil Kubro sing makame teng Turgo.
anak namanya Ibrahim Asmoro Kondi, makame ten sawetane Sunan Derajat ngetan sekilo ngidul. Ibrahim Asmoro Kondi punya anak namanya Ahmad Rahmatullah Sunan Ngampel. Sunan Ngampel punya anak namanya Dewi Murtasih. Dewi Murtasih diperistri didhawuhi kalian Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga duwe murid jenenge Cokrojoyo Sunan Geseng, duwe murid Pangeran Benawa Said Abdurrahman, duwe murid Abdullah Basyaiban Mbah Sambu sing makame ten Lasem perapatan masjid burine Mbah Sambu. Duwe murid Said Muhammad makame ten sampinge, duwe murid Syekh Jabron makamnya ten Bojonegoro, masyhur sekarang banyak diziarahi. Punya murid namanya Yai Haji Abdul Wahid, makamnya di Tingkir Solo Tigo. Belum lama ini diketemukan dan mulai diziarahi. Yang punya anak namanya Kiai Asy'ari, Yai Asy'ari yang punya anak namanya Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari. Jadi cara sanad jenengan golek-golekne ketemu. Lancar. Nek tadi belum matur alih khulaiqusam. Alih khulaiqusam abai menika Muhammad Ats-Tsani, abai Alwi, abai Muhammad Al-Awal, abai Ahmad Al-Muhajir, Ahmad Al-Muhajir abaipun asmanipun Isa, Isa abaipun namanipun Muhammad An-Nakib, abaipun namanya Ali Uraidi, abaipun namanya Ja'far Shadiq, abaipun namanya Muhammad Bakir. Muhammad Bakir bapake jenenge Zainal Abidin Ali, Zainal Abidin Ali bapake jenenge Sayyidina Husain, abaipun Sayyidina Ali karomah wajah, garwanipun Sayyidah Fatimah Zahra binti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi Jawa niku ora embi-embi. Sing nyebarke sing disareke niku banyak tasih dzurriyyah anak turunipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan cara amaliyahnya itu sama dengan Nahdlatul Ulama, karena Nahdlatul Ulama itu al-muhafadzatu ala qadimi sholih wal akhdhu bi jadidil asr, menjaga, merawat, melestarikan tradisi budaya-budaya yang sudah ada dan mengambil suatu hal yang baru tapi ada manfaat. Ini sekilas perjalanan Aswaja hingga bulan panjenengan sami sakniki kenal, hingga akhirnya di tahun 2004 ketika Muktamar Jombang, karena ana wong mimbo-mimbo niku sing ahli sunnah jane ahli sunni lan sak piturute sing wong-wong kurang gawean lambene nyonyor ngoten niku, akhirnya disepakati penyebutan ahlu sunnah wal jamaah harus ada tambahnya. Ngapa? Ahlu sunnah wal jamaah An-Nahdiyah niku modele awake dhewe. Cara ngibadahi diajari, cara srawunge diajari, sapa-sapa tidak menafikan yang lainnya, hingga bulan panjenengan sami sampai hari ini ngibadah isih ayem, srawung isih tentrem. Amin Allahumma Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mengke terkait banyak hal di NU, mengke kaitanipun kalih moderasi beragama sing tawasud, ta'adul, tasamuh, mengke kaitanipun kalih moderasi beragama niki mligi urusanipun kalih Aswaja niku ahli sunnah wal jamaah. Di hal-hal sing paling penting ngaten genetis dipengendikaken, mengke umat niki kepecah, Yahudi kepecah 72, Nasrani kepecah 72, dan umat ingsun Nabi Muhammad kepecah dadi 73. 72 ora selamat, sing selamat mung siji nggih punika ahli sunnah wal jamaah sing insyaallah dugi sapunika kelan panjenengan isih cecek lan kenceng nderek para guru, nderek para kiai, nderek para habaib donya akhirat. Amin Allahumma wa faqna wa iyyahum ala tariqil qawim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.